Para prajurit ingsun ingkang ingsun aturi ana ing kene iki. Sira ingsun bakal paringi tugas yaiku memperkuat keamanan ana ing daerah kene iki. Buta Cakil, Buta Terong, Buta Elat Milat, Buta Ijo lan Buta Tirta kene. Dawuh dalem Kanjeng Prabu, kula badhe sendika dawuh lan sedaya perintah panjenengan bakal enggal kula laksanakaken Kanjeng Prabu. Njeh-njeh Kanjeng Prabu, kula ugi bakal nglaksanakaken tugas saking panjenengan dalem Kanjeng Prabu Rahwana. Ya. Lan kowe Buta Elat Melet lan Buta Ijo lan Buta Tirta geni. Kula nggih siap Kanjeng Prabu. Nggih. Ini amarga ingsun wis iso ngondol mbopong boyong yaiku Dewi Sinta ana ing kraton ingsun. Kula saka iku mestine para pasukane Rahwana iki bakale sing tak bangkak-bangkakake kudune iso ngadang-adang yen ana pasukane Rama Wijaya tekan ana ing kene iki. Kula saka iku para prajurit ingsun enjeh Kanjenge Prabu enggalo dadi mengemban tugas saka ingsun. Kula saka iku Buta Cakil nggih adang sapa wae lan sapa wae sing arep tekan istana kratone ingsun yen iku dudu wargane bangsa Yaksa Buta enggalo dicegat, diprekso lan nek iso dipukul mundur.